pemirsa ngartes atau kelopon. Iya pemirsa. Jadi pemirsa ya, bertemu lagi di channel Edara Teh, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Kilali aku gak nggawa mikrofon guys. Jadi wes gak apa-apa sakjane wae. Dan apa jenenge iki dek mau aku ame Pak E. Lah dek mau bapak-bapak ning kono karo ibu-ibu arek ayu men kuwi sapa pangkling aku. Oh iya. Sapa? Ayo bos. Kamu masuk sung-sung-sung. Anaknya sering bombo. Berarti wis terbukti guys yo iki pacarnya Mbak Maurtika wis cocok di masyarakat. Rekomendasi ayo. Pemirsa ya. Ya bulat lagi bulat ta. Ya Allah. Ayo. Sesek. Nang pasar. Putra putrine sampun menikah. Sampun. Oh, sampun. Alhamdulillah. Mentok apa? Anak sing urung kan kita promosikan sekalian dengan jasa Mbak Maurtika. Lah kalau masnya kalau di sebelah kanan, lah gue tertidur, gue tertidur. Selamat Ran. Ownernya pemirsa. Ownernya nggih, ownernya iki pripun Bu niki Bu? Cantik sekali. Cantik. Jamis. Ayo kita serbu dengan Mas ireng-ireng iki lho. Ayo ayo. Dan gak apa-apa lah, ini kita akan belanja dan aku bakal di bagian noning sak desoku ya. Mulai Mas, jadi kan sampun menikah? Sampun mbak. Oh sampun. Nah urung kan maksudnya tak kon nganggo Mbak Maurtika Putri kan ngono. Ayo ibu-ibu sing goreng lo ya. Mulai. Ini yang ini wis tondo sepi guys. Jadi kan yo jenenge pasar ramene kan pas isu dan juga awan. Jadi ini pantai ini mau entah lah satu dua tiga. Buntut terus kenapa? Kenapa ya mas? Hei, gue boleh memilih. Ya, satu. Keset bereng kok keset. Oh iya. Terus menunggu lo mas, kok nah, saringan, sotel, terus apa-apa nunggu lengkapi mas. Nah, lengkapi mas. Rabutan, rabutan. Ember ki ya dah. Ember sitok ngono. Kene ki. Ember sing ember ngesano kayak loro-loro. Loro. Oh iya. Hanger ki hanger. Hanger. Oh iya, hanger ki sing paling penting guys, iso dinggo. Umbah-umbah den ki seneng. Hanger Mas. Berarti nek tumbu ya loro. Nggih. Iya le, tumbu, dua tumbu. Dua. Nah, dua ya. Iya Mas ya wangi mu, Mas. Tim Maurtika Putri shooting biar membantu enggak apa-apa ya, Mbak? Membantu. Ayo. Ayo jenengan pilihkan karena aku kok siji Mas yang ini loro. Ciduk, ciduk. Ciduk Mas. Ciduk go adus. Guys. Nah, ciduke kasih kecilian, Mbak. Kecilian. Kecilian. Iki umpamane aku melok. Nggih, nggih, monggo atas sapa. Kamu di rumah. Nggih, nggih, atas atas Ibu. Nggih, nggih dong, kan Mbak Maurtika Putri. Makasih nggih, Bu. Nah, tadi guys, kenapa tak aku gak melok sama gaune itu? Saya aku tambungan. Kenapa tak aku gak melok milih karena aku naik ke situ sangkut-sangkut ke apa jenenge niki? Kuwi mangane mobil ya wis dadi tuh wis dadi kebingungan. Jalali yo guys, pokoknya nek ape menikah, ape wisuda, make up wisuda, make up lamaran apa segala macam ning gone Maurtika. Kok kenapa wae? Nek tutupe ndah niki. Nek tutupe lho. Ayo. Mas iki iso ditransfer apa ora, Mas? Transfer iso apa ora, Mas? Waduh. Jajal sampai telepon no mas, mpo mas yo. Ngon nomor aku nek kene mbek iki kan iso mas ute. Nggih sik tak golek. Oh nek sarangan Mbak. Mas iki sampe kan udah sini sono ada sarangan Mbak. Sarangan. Wes. Pokoke engko bakalan tak bagekno ning desoku. Dadi engko bakalan tak kei koyo kopi narisan ngono kuwi ditulis barangnya engko dadi wonge ben ngopi dhewe dianu terus engko entuke apa? Nah, seperti itu. Oke, wes engko neh. Bersama dengan Salwa kita semuanya sudah berhasil mengumpulkan iki nih guys. Tapi iki bakule men mider sedih aku Mas Am. Mbo ning dino iki mong ilang. Sampai tutup mari ape tutup. Iki sotengno sik Pak. Kene wis apa yang dituku? Sulak kan aneh apa centong aneh. Ngene-ngene apa ngono kuwi. Kuwi oleh golek ngonoan sampai tanganku dadi korban yo. Ngantek kebuler iki nek wajan nek anak keset anak ero-ero kuwi loro siji anak piring soalnya marane wis sampe tutup guys dadine wong iki parake mbuh nandi nek iki parake mbuh nandi 5 6 dadi
lagi guys. Jadi ini bak-bak ngono ki, tapi malah ini wis padha tutup. Jadi ini kene kabeh. Piye? Hihi, aku menemukan. Nah, alhamdulillah guys, iki di toto karo Mas E ditung. Jadi harganya dia mau enek sing mulai berapa Mas? 4.000. 4.000 enek, 7.000 enek, 8.000 enek, macam-macam kene hanger, atom hanger. 11.000-an yo enek. Apa? Eskan. Kenapa? Kenapa? Iya, mudah langsung dipeliak ya. Nek wong nulis masih penak-penak kok mbok dudul ngono lho. Masih tak tulis ya lah. Kok kepo men jenengan iki? Kok kan tak delok sarange ku opo iki? Wah, kulo guyu-guyu e pam. Streng sepang bab e apa iki? Strengmu. Kuwi enek wajan, terus enek ciduk, enek eru. Era-era enek. Wis kita iya nek kan minum enek saringan nggo santen macam-macam guys iki pokoke. Nah iki pancen dia mau kesoren guys karena dia mau ki wala idune biring iki ki nganu Bu. Idune iki muncul dengan tiba-tiba. Heeh, bar dipacake iki. Warna-warni ndang wis sampai sore. Bu golekno tepak. Tepake toko bangunan kanggo kabeh ngirim pasir ning ngirim semen. Jadi nek ora anu langsung disilak oleh Bu. Oleh. Nggo kene iki mesti oleh Mbak Ayu. Terus lah wong Mbak Ayu monggo nek bedhe dinggih konten Mbak Indah tapi jam 6. Jam 6 wis tutup, Mbak. Ngono. Mah tokone mah alam goib malam. Oh, alah ya ya. Mas apa gak dodol lemari sing gede lemari plastik ngono, Mas? Ora ndak. Mbah, lemari Doraemon lho, sing mbok tekono kok anene. Lah dipangan rayap ngono. Mendingan Budi tuku kantong Doraemon wae. Nah, iki ben ditung, guys. Heeh. Hanger 2, hanger atom. Terus erok-erok kuwi. Piye enek rantang piring lho, enek wajan, enek mang apa? Kulopong sing cedhekem lah. Kuwi apa jenenge? Erok baskom. Sampai ora cukup pemirsa. Nanti ora cukup pemirsa. Bayan. Nah, iki pokoknya aku tuku sing sekirane iki bermanfaat kanggo ibu-ibu. Tak jane nek panci enek apa, guys, tapi masalah iki wis enek nungguin mbah tapi mbahane mang ndi? Endi mang bolong? Bolong tak balik. Bolong kabeh. Oh, kan pecah to lo Mas ning kono mang lo Mas, mang pecah tapi. Enek sing ora bolong po ranjake nek menawa nanoke. Iki untung-untunge jane sing buka, guys. Dadi anu sakjane iki ning dalan miring sing arah HP ning angkringane awak dhewe tapi tutupe itu jam 4. Ki alhamdulillah jam 5 ya urung tutup. Dadi jek termasuk bejo banget ya. Wes, rampane piro? Rampane piro, Om? Wes ki ben di 20-an ya. 20.000. Dadi macam-macam, guys, ya. Wes iki engko dilanjut meneh vlog-e, pokoke ditunggu terus keseruane. Cus. Ini napa jenengan dhewe wau? Putri? Putri. Dumas. Dumas. Boten. Lha napa? Niki Nyi Roro Etan Kidul Kulon lho. Lor dhuwur, ngisor, Pak. Diplotro guys. Dipoto diplotro. Diplotro Pak. Lah iki diadai. Nunggu diwadahi guys. Guys kabeh. Sik Mbak masih sing satune. Masih sing satune mang. Nit. Sabar. Dari demo aku akeh banget kan wis maca-maca komentar kan. Demo alhamdulillah mangklingi makeupnya bagusan ini Mbak Sabina Namira Bereng ku yo ngomong. Yo, momen seperti itu alhamdulillah bagus makeupnya, terima kasih. Lo sekarang kita dok? Gua sih satu nih. Jadi untuk kalian pokoknya khususnya warga Cepu, Blora, Bojonegoro, Rembang, Salwa, semuanya pokoknya jangan lupa pakai ini. Apa sih? Mauritika Wedi. Nah, ngono guys. Terima kasih pokoknya. Pantan, iki ning kamera ketok api yo guys. Iki asline
luwih apik menurutku. Nek ning kamera kan kadang nek sing kaya efek cahaya ngono ki lho mon cahaya kadang apa asli ki cahaya lampu cahaya ini juga apik asline banget serius. Cus. Nanti dia deh guys. Nanti di Mas kok sama Newang yuk Mas. Lebok dong Mas. Bersama dengan Ibu. Sinten nih Ibu. Bu Yono. Ibu Yono dan Bu Nime. Nah ya Allah. Saya sadian lagi. Pripun Bu Niki dan tenanik ulah Bu. Ayu cantik. Jenengan putra putri ini pun menikah tuh ya. Sampun, ya berarti orang tak tawani pemirsa ya. Ono soalnya kan sepeda menikah, nih orang menikah kan tak kengken di niki jasa nih MUA sing dan dani kulo ngoten. Tapi Ayu tenan aku buat tenan sih. Ayu tenan, kamu bidu-biduan. Cantik tenan. Cantik tenan. Iki mang Guyono iki kok kadur. Iki ngonten tenan opo? Geroan. Niki geroan Bu. Mungkin nek sing tenanan nggih. Bismillah, anu Oktober. Ngoten pemirsa, sedungak noe pemirsa muga-muga diparingi lancar kabeh. Amin. Sehat walafiat kabeh, panjang umur. Amin. Nggih, Pak jenengan iki ajeng persiapan mantok. Ajeng lan. Oh, ya kan pas sing meninggal ini lho ini. Ya pun ya wis ngono. Wis go wis kok. Wis tinggal iki. Wis, Ma. Cus. Gercep gercep gercep. Soalnya wis bengi pemirsa. Jadi Salma langsung menyesuaikan belanjaan saka nota iki diitung kabeh. Engko ya, jumlahe jenenge seumpama ero-ero. Ya tulis ero-ero ya. Terus engko diklunthung-klunthung, dilebokno ning gone sedotan, terus dicemplungke ning gone botol aqua. Engko terus persertane kuwi engko kaya ngucuk arisan kan lho pemirsa. Entuk wajan ya dikai wajan. Si kecil mungil wakwau. Wah, inilah tulisannya dia. Wajan. Oh. Yo. Jadi ning jero kendaraan pun wajane wis pira, Dek? Wajane ki mang lagek loro. Wajane mang Mbak Indah tuku telu. Wajan. Wis, wis. Terus diklunthung-klunthung karo popong mini. Engko terus dilebokno ning gone sedotan, Dok, Pak. Dadine ora ucul. Engko mboke tanggulnya sedotan. Hati-hati, nggih, Mbak Indah. Iki ngantene nyek anu dhewe kok nyetir dhewe kok. Calongan to. Iya, ngantene. Heeh. Calongane nyupir dhewe pemirsa. Wes aku jenengan nyeting apa? Wes, nyeting wes bar. Wes. Nah ini sudah sampai rumah pemirsa, tapi karena ini mendung dan mau maghrib, jadi mungkin macan celak nawang-wang. Enggak habis maghrib, mungkin bikin kontennya habis maghrib. Ber maghrib mak. Rene. Habis maghrib lagi. Ya mulai sekolah. Ini jadi mari kita dengarkan pernyataan dari Mbah Ses pemirsa. Halo Maja. Ini warna sing lagi tren iki sage-sage. Tren sage warna sing. Selane iki mak. Sage-sage. Lah iki tuwek lah tak yo warna sage. Piye mak api ora mak? Api jos. Anakku bapak tak kok kabeh to ya. Yo. Mak ngene mak. Sek. Hup. Jenengan kan nganu weh, Mbak. Mak. Kan ape mantu. Ya. Aja lali nganggo Mbak Mauritika Putri. Ngono ya. Ngono no. Iki nek ngelem tiket jenengan nganoni Husna kancaku kuwi, Mbak. Niki bulike. Iki li jos pacane. Pacane alus manglingi ngono, Mbak. Lah kok alhamdulillah iki macake aku. Ngono tambah seneng pindho Mak Ja. Ngono pemirsa. Iya mak yo. Dilindingi guys, yo iki dadi engko bakalan di iki ngono kene lho. Kok Pak Sila Mela? Yo. Dadi Mela. Yo. Dian Mela. Mbak ya Mela, aku Mela wong limo sama ngono. Oke. Biasane lah Rauman pemirsa. Pemirsa. Kelihatan semua. Iya kelihatan. Mbak Indah cantik ndak, Dok?
cantik banget. Tapi iki wis krasa telune pemirsa, tapi gak apa-apa demi hibur. Demi iki. Panjenengan semuanya. Apa dia iki? Padahal dia sempurna. Guys, aku tak penutupan sih ya. Jadi segitu dulu konten kedua part 2. Jadi ditunggu konten selanjutnya. Engko aku bakalan ganten ngene iki, bakalan bagi-bagi ning tonggo-tonggoku biar sini juga. Tak bilangin jam piro karek engko tak informasi neh. Sementing pon anu ya Mbak. Malam apa segala macam. Mbak Usna dulu pakai warna apa Mbak Ririn? Dulu warna krem. Oh, warna krem. Coklat susu. Coklat susu Mbak Wi. Iya ndak referensi tersage-sage sampe. Iya ketoke sage iki warna yang tidak akan tergantikan ya. Ning awak iki ketok putih resik ngono lho model iki. Tapi menurutmu iki pacane piye Mbak jujur? Kasih penilaian. Maksudnya kali Mbak. Kali tapi apik. Halus. Oh gak menor. Gak menor. Gak norak kan ora. Enggak norak gitu ya. Jadi nek penilaiane wong tuwa iki terpercaya. Enek mbake langsung dilem yo gak ya wis apa adanya. Piye Mak? Aku mau nanya nak di dandani gratis. Tak akan dandani jadilan apa reak mana yo mak? Yo reak kah mata lah. Malah mata lah itu kepo. Iki untung mbak ikan dia pada aroma mak apa kini melati nih ngolu yo. Dan yang jenengan mau sing anu tok, jenengan sing ambu tok. Lah aku sing anggui mbak Ketmang malah liung. Wes tahu aku. Lah yo. Roh dhewe. Iki bareng nek nganggo ngene iki. Jenengan kae pacane apa? Jawa biasa ya Pak Es. Untuk mentule kan songo. Songo apa piro ku ya? Iki ganjil 7. Kuwi dicelok. Ayo padha wae ngulu yo. Iki enek mahkotane ngene iki malah deglek rasane. Matem. Tapi ora apa-apa pemirsa apik banget. Puas aku ambil hasilnya. Dan untuk kalian pokoknya aja lali ndang di-follow akun-akun dari Mbak Mauritika Putri. Kirim mau yo enek ngene gini guys. Nganggo ngene iki lho apik banget. Aduh diuncang arek nek aku. Ngene iki memang aku dong kon milih nek beberapa warna dan aku milih warna abu. Sing sing maksudnya gak anu banget apik bajuke ngono lho nek ning foto iki. Soale mang enek marun. Terus ngono iki kan pasti kan gak lenceng banget ngono Mbak. Yo makan aku mulai. Ayo budal ayo budal ayo budal. Ngono marok iki. Ngono apik. Ngono teh mantep jarene. Ngono teh ya Allah. Pemirsa mulai saiki aku digampang halus. Sampe nek umpamane aku rapi ora usah nganggo undangan, Bu, langsung jenengan nganggo towa aku nak teko kabeh. Ya nggone pasane. Nggih, nggih Mbak nggih. Ora usah nganggo undangan iki enggak usah. Permagemrene. Iya. Ana wong lewat kon rene kabeh. Wis pokoke ditunggu guys, part ketiga. Cus.